kepenyiaran saklebeting kabudayan Jawi ingkang dumados rikala jaman Pajang, Mataram, Kartosuro. Awit jaman menika kathah para ingkang wasis ing samkawis mliginipun tata cara kepenyiaran. Wonten ingkang sinebat Ki Ageng Banyu menika gurunipun Joko Tingkir. Mila wasis ing samkawis lajeng ngripta kembang megatruk tondo kepenyiaran ingkang ngemu suraos ingkang wigatos. Sigra milir sang ketek si nunggu bajul kawan dosa kang jageni ing ngarsomi wahing pungkur anak ing kanan kering sang ketek lampahnya alon. Wiwit saking tlatah Rawa Pening ngitan anjuk dateng Kali Serat Joko Tingkir nitih getek ingkang dipun sangga kawan dosa boyo utawi bujul. Bablas ngitan saking Karangde Wonosegoro dugi Purwodadi tempuk ya kalian Lepen Lusi bablas teng Kudus Demak lajeng teng Jepara pungkasan wonten dusun Kedung Malang. Menika seratan ingkang kamot wonten babat tanah Jawi. Mila kasebat amargi babat tanah Jawi iki meratelaken tata cara kepenyiaran. Ki Ageng Banyu Biru, Ki Ageng Karanglo, Ki Ageng Selo, Ki Ageng Butuh, Ki Ageng Pringapus, Ki Ageng Tingkir menika para ingkang miwaraken kepenyiaran abdi budaya Jawi. Unggul-ungguling trah mangke lajeng wonten priyayi ingkang dados Narendra Gung ing Pajang inggih Joko Tingkir kanthi sebatan Sultan Hadiwijaya Abdul Hamid Sirullah Sahalam Akbar Khalifatullah Saidin Panotop Galak Panotop Agomo. Menika Pajang sangsaya gemilang arum kuncoro wonten meleh ingkang katelah Ki Ageng Manahan, Ki Ageng Penjawi, Ki Ageng Jurumetani. Tiga-tiganipun mangke dados bibit kawit purwakanipun hadeging Kraton Mataram. Panembahan Senopati kalajeng Prabu Hadi Nyokrawati Sultan Agung nyipta reriptan ingkang piguna setunggal serat pengracutan sastra bengging dalah niti praja. Kepenyiaran ingkang dipun rumpaka dening Sultan Agung magepokan kalih mistik ngilmu-ilmu kejawen sangkan paraning dumadi ning sangkan paran. Pramila kasebat wonten kitab pengracutan gesang menika kedah eling marang Purwodajina. Sastra gending menika keselamatan sosial. Awal akhir lahir batin jiwa raga menika dados genep jangkep genah. Dumununge manungsa ingkang lahir wonten Madyapada. Sultan Agung lajeng nripta serat sastra gending niti braja kepenyiaran ingkang magepokan kalian tata pemerintahan ing Mataram.
Kalpa wonten tlatah Pati wonten Brahmana ingkang sinebut Syekh Jakung utawi Syekh Saridin. Menika nyambut silaturahmi kalian Retno Jinuli mbakyunipun Sultan Agung. Menika nggih babar kawruh sangkan paraning pribadi. Saking Sultan Agung lajeng dipun terusaken dene Sri Amangkurat Agung ingkang ngasta tahun 1600 kawan dosa gangsal ngantos 1677. Kepenyiaran ugi ngripta tata cara ngantos dumugi tlatah Aji Barang Banyumas. Menika kepenyiaran gagrag Banyumas dipun persudi. Aduh segere banyune ing sendang ilang kesele wis mari lemriyang banyune bening nyegerake ati kudu sing eling mring tindak kang suci kali serayu serayu tata cara kepenyiaran menika gagrag Banyumasan nang laras sedro ricik krimi sing wis rata segala maning bapakne wis teka nyong kaget aduh rika betakna apa bungkus petak niku isina apa. Menika tata cara kepenyiaran gagrag Banyumasan. Ngayogja Surakarta wonten ugi gagrag Jawi Wetanan Surabayan. Menika peloporipun Sri Susunan Amangkurat Amral utawi Sri Sunan Amangkurat Kartosuro amargi hadeging Mataram ing Kartosuro jamanipun Sinuwun Amangkurat Amral. Mila wonten gagrag Wetanan menawi Banyumas titik Ngayogja Solo pitik gagrag Surabaya PT. Menika kepenyiaran adhedhasar dialek lan idiolek Surabaya. Menika peloporipun Sri Sunan Amangkurat Amral tahun 1677 ngantos 1703. Kita Praja Mataram wonten Kartosuro. Kalajengaken Sinuwun Amangkurat Mas tahun 1703 ngantos 1708. Ugi sinebat Sri Amangkurat Kediri amargi wonten Istana Gedhong makam pasaranipun wonten Kediri kasebat Amangkurat Kediri. Tahun 1708 ingkang jumeneng nata Mataram menika Sri Susunan Pakubono sepisan kagungan garwa Kanjeng Ratu Mas Balitar. Menika tata kepenyiaran kawentar kalpa misuwur amargi jam 6 sonten ngantos jam 8 dalu ing kutha Praja Kartosuro wajib belajar. Saben tiyang mliginipun para muda kedah sinau jam 6 ngantos jam 8 dalu. Mila Kanjeng Ratu Mas Balitar lajeng ngrumpaka serat Iskandar, serat Ambiyo, serat Yusuf, serat Kondo. Serat-serat kala wau wasipun ngajari pendidikan budi pekerti luhur. Kami serat Ambiyo. Serat Ambiyo menika isinipun sejarah para nabi. Wiwit Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Musa, Nabi Isa, ngantos Nabi Muhammad. Serat Ambiyo menika dipun repot dening Kanjeng Ratu Mas Balitar. Ugi ngripta serat Iskandar Zulkarnain menika Nardogung Binetara Mbau Denda Nyokrawati. Isinipun tata pemerintahan, tata praja supados negeri menika adil makmur, gemah ripah kala jinawi, tata tentrem karta raharja. Kepenyiaran zaman Kartosuro jamanipun Sinuwun Pakubono sepisan. Kanjeng Ratu Mas Balitar ingkang dados petingan dados bintangipun. Mila Ratu Balitar ugi nyerat tepa parupi wonten salebeting serat Yusuf. Dene serat Kondo menika tata penyiaran ingkang wigatos sanget.
rinci, detail, urut, patut mimbuhi puncane negari menika Serat Kandha. Mbok bilih para kadang siswa saged maos Serat Kandha. Salajengipun mangke wonten Serat Pustaka Raja Purwa menika saestunipun gubahan utawi pratelan ingkang langkung wiyar karumpaka dening Pujangga Ranggawarsita. Serat Kandha dados Serat Pustaka Raja kandhelipun 11 jilid. Menika para kadang siswa saged maos kanthi rinci, titi lan permati. Menika sampun pinten menit nggih? 10.45. 10.45. Kalajengaken nggih. Dados tata cara wonten Pajang menika ingkang dados pujangganipun nami Pangeran Karanggayam. Karanggayam ngripta serat niti sruti. Niti menika pranatan, sruti menika wicara utawi sabda pangandikan. Pangeran Gayam saking tlatah Kebumen. Pangeran Karanggayam kagungan tata kepenyiaran pamanipun. Bebayane kala jengking mapan ana entupe. Bebayane ula mapan ana upase. Bebayane macan mapan ana siunge. Ning wong Cendhala sing budinesta menika sakojor awakipun dados bebaya, delamaan, suku, badan, jangga, mustaka nganti rikma menika racun wiswadaya. Pangandikanipun alat putrat patrap lan pangucap menika damel bebaya tumraping jagat. Menika Serat Niti Sruti. Zaman Pajang dados waosan ingkang wajib. Nulata lagu utama menika tiyang Jawi kagungan pernatan ingkang dados tepa palupi inggih menika Panembahan Senopati. Kalajengan Nyokrawati, Mbau Denda Nyokrawati, ambek adil para marta memayu hayuning bawana bir budi bawarsana. Menika tata cara pemerintahan ingkang wosipun kapendet saking kepenyiaran ing budaya Jawi. Serat Niti Praja tata pemerintahan, pemeracutan tata cara meditasi, ulah semedi ing sanggar pawelengan, ugi serat sastra gending keselarasan sosial. Mangke sinuwun Amangkurat Agung utawi sinuwun Amangkurat Tegalarum, sinuwun Amangkurat Amral Emas, kalajengaken sinuwun Sunan Parbono sepisan ingkang dipun kanthi garwa Pramaswati Kanjeng Ratu Mas Balitar. Rumpaka Serat Ambiya, Serat Iskandar, Serat Yusuf, Serat Kondo. Serat-serat piwulang wau mratelaken tata kepenyiaran ingkang urut patut. Mangke para kadang siswa saged nyambet kanthi pandangon pamrayogi utawi panyarwe. Matur nuwun.